sing ayai kewajiban malih nggih mboten kula tenggo sabari kula tenggo sabari nggih mpun jam setengah setunggal mboten napa-napa heeh yuk langsung ngaturke salam Mas Kampret nggih ya awakmu dhisik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah nganggo bismillah to nganggo bismillah kaya umume biasane bismillahirrahmanirrahim piye terusan lho salamo bismillah terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu saki goblok e. Awakmu tak warai Mas Kampret. Saderengipun awakmu ki ngomong salam prayogane ngaturke bismillah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Maksudnya ki awakmu iki lho salam kok malah jawab salamku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah endi? Eh.
Iya tahu, begitu orang marah. Intinya kita sambut katut no, Bismillah langsung. Bismillah langsung. Langsung nyemplung karena lo guritan. Ini arah beneran terus oh, mas, mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Mas Kamret, gih. Gih, tetunggu teman-teman kekali, mungkin-mungkin datang keluarga sakinah mawaddah warahmah itu jabal akhir Allahumma. Gih, maturun. Becake goblok iki. Goblok iki. Iya bener awakmu ki cilik terdonga mosok ya sak crithok to. Wah, kalem sing dawa nyantai dadi mantene ki paham ngono lho. Wah, dongakno nganten aku dhewe ora karo-karuan kok dongakno nganten. Ini lho Mas Kampret. Iya to. Awak dhewe ki ibarate ki ublek ya ta. Iya. Ublek ngerti ublek. Roh mekan iso madangi kiwa tengen ya ta. Senajan awake dhewe nang kene ora kepadangen, insyaallah sok genten ana sing madangi awake dhewe. Ngono lho. Amin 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 amin. Ya iya to. Sopo ngerti najan awakmu ndonga kanggo awakmu ora mandi, ndonga kanggo wong liya mandi ya sopo sing ngerti ya ta. Ayo ngaturno iki donga. Keluarga sakinah mawaddah warahmah nggih Mas nggih. Dadi nganten mung cukup pisan wae aja bolak-balik. Kena apa? Elek. Lah kowe ping pira? Ping 3. Elek dik, elek. Oh ya, lah sing iso mandi ki mergo awakmu tau nglakoni, iso nuturi ya ta. Iso tutur wis tau nglakoni ngono lho dik. Oh ya. Nek ora tau nglakoni ora usah tutur, oh tak bacok cengelem ndra. Umpama enek wong maling, mbok tuturi aja maling ki ora apik. Mergo awakmu wis tau. Wis tau maling. Oh. Umpama enek wong demenan mbok tuturi. Iya. Aja nganti pisan-pisan demenan, kuwi ngrusak rumah tanggane wong liya. Mergo awake dhewe wis tau demenan. Ngono lho, apik sing ngono, kaya Pak Yai. Menging wong tumindak Allah, mergo Pak Yai ora tau tumindak Allah. Ngono lho Mas Kapret. Ya ta. Alhamdulillah. Siang menika saged sowan wonten dalemipun Bapak Mustajab. Nggih, Bapak mandi. Bapak mandi. Oh, berarti Ibu Adus. Lho, lek Mustajab iki mandi. Lah sing lanang kan mandi. Mandi. Sing wedok Adus. Adus, mbae terus kosok-kosok. Kuwi jeneng aja mbok terjemahno. Mustajab. Mustajab itu. Mustajab iki basa Arab. Basa Arab. Indonesiane kan mandi. Mandi. Lah basa Indonesia kok. Nek bahasa Arab mustajab. Iya. Bahasa Indonesia mandi. Manjur. Ya. Manjur, manjur. Manjur berarti yo kleru. Manjur. Lah iki basa Jawa, Dik. Basa Jawane apa? Mandi. Lah nek adus basa apa? Basa mbah. Kok padelang. Iki basa napa, Pak? Niku, Pak. Sing napa? Adus. Adus. Adus iki basa Jawa. Basa Jawa. Lah nek mandi kan gibas ya toh? Nek mandi gibas. Nek iso gibas. Lah mustajab kan Arab. Iya. Mandi gibas adus Jawa. Oh, adus Jawa. Lah sing anu Australia ndi, Dik? Rasa sing gak jenengi gak entuk diarteno bener padahal. Bapak mustajab, mugi-mugi rezekine mboten lokak ning saya kebak Allahumma. Amin. Lan pengiring ning kene mantuk keng mriki angsal rezeki ingkang malimpah Allahumma. Amin. Para Pak Yai pun nate dawuh. Piye? Kok sapa wonge sing nekani nganten nganti bar wi bakal entuk kesel. Lho. Ya cok ini lo tegese patang puluh dino rezekine ora bakal rendet, ora bakal seret ngono lo. Kaya untuk kesel lah sawuri kok gak kesel dalile bismillahirrahmanirrahim Allah wong wedok kudu setia karo wong lanang jaminane swarga. Oh, dalile pripun Pak Yai? Bismillahirrahmanirrahim. Wang wedok kudu setia karo wong lanang jaminane swarga. Dalile pripun? Bismillahirrahmanirrahim. Wang wedok kudu setia karo wong lanang jaminane. Dalile. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ikro era lulus. Terusno. Lah aku ikro era lulus apa kok dalile. Lah tak kira wong wedok nek setia karo wong lanang jaminane swarga. Lah nek wong lanang pengen duwe dhewe akeh jaminane BPKB sertifikat. Bener pinter. Kampret ya sing ora ndobel, uteke ya nglumpuk jane. Jajal apa ndobel rasa geger. Kok iso sembahan wun Mas Kampret. Saged sowan mriki lumantar Sekar Ayu Group. Sekar Ayu Group ingkang mijil saking Brinong Kalisumber. Nggih. Menika rencana kan kula ngantos paripurna. Gandeng menika Jawa, jenengan tutukne piyambak. Nggih, mboten napa-napa Pak Dalang. Bapak Ibu, menika kantun jegetan Dumas menika Gandeng Jawa. Kalau mungkin tidak kebeteng gitu, kalau kepareng pamit rumiyin, wonten kekilapan, kelepatan kalau nyurupang apunten,
Alhamdulillah dalamin, subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pengiring sing badhe kondur nek ajeng bomot, monggo. Lading bomot monggo kondur mboten napa-napa. Alampun ta monggo, monggo. Badhe kondur ya Allah, monggo. Eh, wis seneng nek pengiringe klocot. Klocot yo adus. Iki pengiring mantan kakung mijil saking pundi Mas Kampret? Saking sedang nggih. Saking sedang nggih. Apal. Kowe kok nengeri? Ya nengeri yo aku. Sing kok nengeri sing ndi? Alah, alah iki lho. Sing iki ta? Iya, iya. Sing iki pas sing iki. Sing iki. Oh iki. Sing iki ketua PKK iki. Oh masa iki ta? Ya mulane sing mekakai wong sak sedah iki. Wong edan. Ketua ketua. Ketua yo ketua ning seminggu terus kuwi sing jenenge diapakno. Dipekakai ngono. Wong edan. Maksudnya sing nglumpukno. Lah jan awake. Nganggo kacamata pret. Takoki men apa plus? Eh? Kacamatane men apa plus? Kondang es. Gak maksudnya ngene lho. Piye? Bu niki men apa plus, Bu? Men apa plus? Nek plus, oh nek plus iki anggone kan tulisan cilik iso dadi gedhi. Iya. Aku tau nyilih anggone bapak ya to. Masa? Nganggo kacamata plus, yeah. Tulisan cilik iso gedhi. Iso gedhi. Tak nggo maca koran urung bar aku kebelet pipis. Tak nggo nang kamar mandi bayu iso gedhi. Anu Dek nek iso gecek paping ben ben rada mimpes gecek paping Dek. Lho aku ra apa-apa aku nyamar buke iki lho. Lho buke wedok iki. Wayu. Wayu to. Waduh, ah Pak Is, piye mek damen apa ora? Lho iki ketipunge Mas Mbok kukuti ape pindah ya? Ketipung kukuti sabar, engko mek damen bareng. Ya iso ngomong ngono lho. Lah onderane damen akeh lho, Dik. Bu iki guyu ketok ta petukan Is ketok nang dalan nggo damen kita. Sabar Pak Is. Tak bisa lama-lama saya, Pak ya. Wah. Ape opo? Hah? Endi? Jam piro, Pak? Ndelok jam. Jam piro wong aku ndelok panukung klothok. Tak kira to ndelok jam kok iso. Ora, ora, ora. Mantane guyu Fred ya. Wah, padahal aku ra buah lho. Kok sampe omongno to? Lah salahe ndek pian sunatku dhek yo ra buah. Iya lah kok. Sik to, sampean karo Mas Manten umure tuwa ndi? Ya tuwa aa dong. Umurmu piro? 37. Wah, lah kowe wis tuwek, Fred. Tuwek tapi rung gapuk. Mas Manten ditakoki, Fred. Ya ya iya iya. What your name? Gue bahasa Inggris, bahasa kamu tidak dunung ah jembere kowe. Kowe takok apa? Namanya. Maksudnya, maksudnya? What your name? Maksud... Nama kamu siapa? Saipul. Lu jalan apa mati tapi ya, Fred? Gini loh, Pak Bos. Piye? Ini mantannya saya tanya bahasa Inggris. Takokmu piye? What your name? Maksudnya piye? Nama kamu siapa? Saipul, Mas. Lu wong sedah wong kene do ngerti nek jenengku Saipul lho, Brat. Nah, what your name? Lah iya kuwi bahasa Inggris. Ya. Lah nek bahasa Indonesiane? Nama kamu siapa? Saipul, Brat. Kowe telek ape sutah. Sing tak takoki kene kok wong kok muring-muringan lho. Nyapa gak muring sing tak takoki kene lho, Dik. Lah kowe ngiti aku kok. Lho, takok kono yo ngiti kono. Nama ngono. Mas niku jenenge ngiti Mas nggih. Nek kita sandale lodok sampean taplone raine mboten napa-napa. Mas, Mas kacae selawe kok cangkem nyonyor. Oke, paring asma sinten Mas? Teguh. Teguh. Oke, ampun redeg nggih. Ampun redeg empun, pun pun redeg ta. Ayo mata genit mana? Mata genit dulu. Eh. Senyum manis. Kowe iki jane nganten apa begengge kok anggo mata genit barang lho. Lho, ben action karo wong tangga teparone. Lho, mata genit, mata genit. Oh, berarti umpama apa njaluk ya leren. Nih, ngene. Ya, tanggane ben paham ya to. Oh, iya no tanggane ben paham nek karo bojone. Dik, ngene. Aku tau ngene, Dik, dadak maratua liwat sawuri. Mas Teguh, Mas sing lanang, sing putri. Ingkang putri sinten, Mas? Takokmu ki yo kleru. Mbak, Mbak nggih, sinten, Mbak? Siti. Oh, Siti. Mas Teguh kali Mbak Siti. Siti. Siti sapa? Siti sinten? Kar Siti. Sa, eh? Kono dek ku. Ku pengen bosar apa sik ku. Mbak Siti ngapunten nggih. Aku yo ora mah itu ora ngandung Mas Kampret. Wong cilik iki tanah bolongan kuping yo cilik. Dadi nek omongan rendok banter iki jenenge ngarep Siti. Nek sing guri mbah. Nggih, Mbak ngarep Siti nggih. Lah sinten? Oh nggih. Sanes Siti, Saten Siti. Sanes berarti dudu Siti to. Sanes Siti. Ya Allah, aku sese tenan aku kok
nyeblok sik ndasku sik gedhuk paping lho iki engko. Ndang. Lho gegeten aku kok. Mbak Siti ya. Siti. Heeh, ya iki mantan kakung saka Sedah. Saking Sedah. Timbali pret. Nggih. Sakinah mawaddah warahmah. Lah sing ini. Amin. Amin. Lah sing ngene. Samaraba. Lho dek samaraba? Podho gruyah-gruyahan. Samaraba. Wong wong iblis. Bingung. Kadang-kadang bocah-bocah iki nak nggae history ngono iki samaraba iki maksude piye aku. Lah nggih ta. Mosok gruyah-gruyahan. Samaraba iki ade rabak to, Dik. Ayo mudun-mudun. Adik, tadi yang tidak mau joget bapaknya tidak mau kerepotan mana ya? Gak ono bocah wis ngalih, wis ngalih. Wis ngalih. Wis ngalih. Ya wis, ya wis. Engko lek nangis. Ayo sing mudun, Dik, mudun ya. Cah telu, siji loro telu mudun. Siapno spote, Mas? Mas, siapno spote? Mas, siapno spote? Mas, es damen garing. Kampret iso sok bintu to berarti. Aku bintu rodoan. Pokoke wayang bayar bank iki bintu aku mulai. Bayar bank nek ora ndobel ya to. Iya, bayar bank ora ndobel wis utek iki kudu muring-muring. Ya, mangga. Maju niki, maju mriki. Jenengan nggih. Nah. Sampeyan karo cah cilik kok jenengan. Oh iya, nggih sampeyan. Monggo maju mriki. Eh, Dik, mriki, Dik. Ayo, cah telu. Cah kelut, nggih, cah kelut. Cah telu. Cah kelut. Lagi klambine kok ora padha, kono prek nang udan-udanan, Dek. Ya, jujur. Bocah cilik kok nek pilek sapa sing nyedotno? Alah, biasane awak. Mleki kok padha lho, Pret. Gak padha, gak apa-apa. Kayak anakmu, Pret, ya. Eh? Ayu, menik-menik. Nah, anakku sing bojo mbiyen ta? Heeh. Iya, bojo mbiyen. Seneng lho, Pret, aku ngitu cah niki seneng lho. Iya, sing bojo. Apa lambene iso kaya silit pitik, miti-miti. Astagfirullahaladzim. Bocah kirit lah mangan rata wakeh. Lho iya rata wakeh yo. Beda karo bojomu. Nyapa to, Dik? Cangkem kok sak kilan. Anger mangane nganggo sendok ora enek wong kok piringe dipangan lho. Aku isin asline, Dik. Bojoku kan ngene. Lah sangger salat ning masjid iki, wah. Tekel iki sok jebol kabeh iki atak. Iki jane bojompo barongan. Ketok iya. Aku datang kontur tang kontur Bu kok. Kontur ta Bu, monggo ya Allah, mboten kontur teh. Kadung ra sepelan wong randang mulih ya berarti ya. Aku watuk. Nah, oke namanya siapa? Tir. Wong randang mulih Tir, kadung ra sepelan. Ye, kadung awake dhewe ra sepelan. Engko ndagake langsung guyonan wong paling tamune pemulih iki malah dua krok kita nak mulai cocok jeruwa be aku ini aku asli ini izin lo aku izin lo aku izin asli ini lo oh alah kok malah kok silit sapi izin iya namanya siapa cantik Desti oke jenenge Desel yang satu ini Desti kok Desel lo lo dek bocah Desti Desti daleme rumah lo kok dek zaman tolo tau Brad Oh rendeng ya langsung dikasih saku goblok. Iki lho takon dhewe kok takon dhewe. Ngrejeng. Wong ngrejeng. Siki. Cita-cita dados napa? Dokter. Oke, yang satu namanya siapa? Najwa. Oke. Okay. Rumahnya? Lah ngono bahasa Indonesia. Ngawi. Oh, Ngawi. Aduh. Mas ora kenal kulino nang Ngawi. Enggak kenal, Dik. Wong kene ngawine pule lho. Penggone mbet sak mene. Oke, terus cita-cita dadi apa? Dokter. Dokter, oke. Okay. Yang satu ini namanya siapa? Ningga. Ningga, cita-cita jadi apa? Dokter. Dokter. Yang Telu. Ini namanya siapa? Saibu. Rumahnya mana? Ngrau. Cita-cita jadi apa? Maling. Puas we. Eh? Tako bolom dina kok mbok takoki lho. Aku rung puas. Sik awakmu tak kandhani. Napa? Nek takok ora usah basa ya. Nggih. Okay. Aku tau ditapuk penyanyi gara-gara basa. Piye? Daleme pundi mak powok ngono. Piye? Enek wong aku takok daleman barang. Nek takok ki rumahnya mana ngono ae kok nganggut. De aja de. Lah iya de. Lah iya de. Daleme pundi? Lah iya daleme. Mboten dalemane pundi? Mbak, dalemane pundi? Oh, tanggone iki lho, Mbak, syarat. Ora gregeten aku. Ayo dicelok, Fred. Yuk, kita tampilkan penyanyi daleme. Kok daleme iki lho? Piye? Penyanyi yang berikutnya. Yuk, langsung aja kita tampilkan penyanyi yang berikutnya. Wah, tuwek men. Berikutnya ada. Berikut penyanyi ini lanang apa wedok? Wedok iki. Lah kok berikut? Lah kudune sing diikut lanang kok. Wong iblis lho iki. Wong. Wong. Ya wis ikut penyanyi yang tidak
Ada. Mae JJ. Mae JJ apa? DJ do. Tak cecek dasmu. Kok sambut cecek dah? DJ Mas DJ. DJ kak ngono kita. Tak cecek dasmu. Tak tunggak dasmu. Ilo wani pora jajal. Irunge sampean kulo ana apane? Gek nyapo to, Di? Irunge ana apane to sayang-sayange ana apane? Mati ibu ngene lho, Pul. Ibu muli ibu ngene. Ibu sayang sama kamu. Ibu mik susun cincin. Kok tak diacok engko. Masak cek usum lagi mek susu. Masak cek usum, wis ora usum. Usum mek bantal. Mek bantal. Aduh. Anak-anak aku kok ngileni ngene ta yo. Ana. Aku cara ndek anak kuwi lha nggon milang kabeh. Nggon ku apa iki, Mas? Lha diot tak sampe gedene. Modele haus terus dhek yo, Mas. Lha sing malah ditakdirno karo Gusti Allah. Haus lawas. Sampai roba rapi ya. Eh, aja mbok omongno to, Nak. Omongno isin. Ngesakno wong kene enek sing ape seneng lho, ra sida iki krungu. Enek. Kilap ki berarti. Seneng kadang. Oh, ya ra apa-apa. Pen tambah gede mam terus nggih, Nak, nggih. Nggih, Ibu. Ibu. Ah, tak muni meneh, muni meneh. Tak muni meneh, aja isin-isin rombongan. Mboten. Mami, mami durukno wong saru. Kowe nek duwe aku jalukno pisan. Kowe ya padha. Kaya tunggale jembri wong. Ibu udan, Ibu. Ibu udan. Ibu bobo yuk. Ibu bobo yuk. Udan lho. Udan bobo, Bu. Dhe anak ngene ak mbok ya. Aku turun di anak kuwi ya. Awar buya tak siram bensin. Terus disumet ya, Mas, mesisan. Lah piye ape gawe pake stroke kok rewel. Dewa wonten pamundutan, Mas. Jangan ngetetan. Eh, sing cilik lanang piye, Dik, iki kabare? Engko se. Kabare ape-ape ae, Mas. Kok rame iki, Pet, ya karo ndek enane. Iya, ndek enane muring-muring kok kaya. Apa? Eh, wangi. Ambrat iki. Srenek to. Aku ceritane to, Mas, Mas. Lho, Cek. Barengan njaluk mbok crit, Nang. Mah, yuk. Iya. Dikasih masih bersama Nyuraweng. Mega suara. Oh, mega. Awakmu cek bejo saiki lho, dimiki kan mangur. Cek entek porang kene gantek tantene. Ayo ayo, Adik, maju rene yuk. Maju, maju sekalian ayo. Yuk, sing lanang yuk. Iya. Badhe kondur. Ya Allah monggo. Tak kira bukan duli. Tuku ketan neng prapatan balikan. Mantan modo karo mangan jangan ngetan. Ayo melu. Ayo deh. Pasar baru, pacar menghilang, cari yang baru. Aja ngeroso, cilik atimu, masih banyak di luar yang menunggu. Mas Kadir goyang dong. Hidup butuh dinikmati, jangan sampai kamu frustasi. Tuh.
sayang ya. Angkat mas. Oh lah, san barang kau nyemoni cucoe. Hi oh hi ha, goyang he. Pacar menghilang, cari yang baru. Ojo ngeroso, cili hatimu. Banyak jual yang menunggu.